nggih matur nuwun. Ngapunten nggih kangge saya kemawon. Nggih mboten napa. Mau sewu kok nang sakit bisa Purbalingga. Nggih matur nuwun ngetokaken kemawon. Nuwun damel unjukan. Nggih, Bu. Lah repoti sanget. Boten lah padatanipun kemawon. Panjenengan tahanipun kados pundi? Alhamdulillah salah kemawon. Panjenengan piyambak pripun kahananipun? Alhamdulillah sae. Sakmenika nyambut damel wonten ing pundi? Kula sakmenika sampun bocah basa Jawi wonten ing SMA Negeri Setunggal Gombong. Dan panjenengan piyambak sampun nyambut damel wonten pundi? Nggih sami mawon, kula menika nggih mocal basa Jawi wonten ing Purbalingga. Oh. Panjenengan tindak kebumen wonten kepentingan menapa? Nggih namung jalan-jalan, ampun napa-napa kemawon, sekalian sowan dhateng dalemipun simbah. Garwa kalian putranipun boten derek mriki. Boten gawa kalian putranipun kula sawah ngasuh wonten dalemipun simbah, wau nembe kemawon mlampah-mlampah wonten Pantai Ayam.